Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Vanveliana Amanda, nomor absen 303 kelas 2P5. Nah, tadi kula teng mriki badhe memperkenalkan produk masker. Nah, niki sik badhe tak promosike yaiku masker. Teng napa kula mempromosike masker? Mergone teng jaman sakniki niku kan enten virus niku corona nika. Juk kula berinisiatif untuk mempromosikan masker niki damel pencegahan virus corona. Nah, niki lak musim-musime virus corona. Nah, diusahakan kabeh masyarakat niku harus kudu wajib mempunyai masker damel mencegah virus niku terjadi. Nah, tadi manfaat masker niku nggih kathah. Yang pertama niku damel menutupi ngeten. Nah, niki utawi mencegah virus niku masuk teng hidung kita. Nah, terus masker niki nggih kathah manfaate. Yang pertama ya niku mencegah virus masuk ke dalam tubuh kita melewati hidung. Nah, niku enten virus corona niku kan kabeh masyarakat yuk membutuhkan masker toh. Nah, yuk masker niki nggih berguna bagi kita semua. Dan harga masker niki murah, cuma 2000. Pun asal masker niki contohnya niki enten masker kudung nggih teman-teman. Sik langsung dipakai napa teng jaba, mboten usah dilepas kudunge mboten apa-apa. Nah, niki carane memakai ngeten. Niki contoh masker kerudung. Enten melih sing masker mboten ngoten sing cantolane teng kuping nika. Nah, teman-teman pun cekap saking kula nek enten kesalahan apa kalepatan nyuwun dingapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.